gedhe ya. Bu Arni iki seneng udut. Mula kowe udut to. Aku ya ngono. Nek udut iso gedhe po? Iso. Udute iso gedhe. Anu apa? Suarane iso gedhe. Iya. Oh iya ngono sing marai. Berarti nek Pak Seno udut langsung gedhe. Ora. Maksudnya nek wong lanang wis ora usah dadak udut, ora usah udut ora apa-apa. Iya, ngono. Ngajeng. Kacang mau wonten mugi nggih kula pangajeng kaceng kula. Heeh. Pangajeng ngajeng. Terus ora arep tak penerke, terus wis. Ora momen kowe ajar mikir kok ya. Pancen kula mugi-mugi nggih jumeneng Mbak Elisa. Ya. Kaya iki cah pinter. S2 kok mung trimo nyinden turut tarup. Lah upama dadi sekretaris rak ya iso to dasare isih enom, ayu. Kok emoh? Iya. Ya gun mengke kula tak ngelamar ngene bupati. Ah. Dadi ajudan gawake sandal nggih purun kula, Bu. Sandale Bu Bupati iki apik-apik karo kowe regane larang sandale Bu Bupati kok. Mangke nggih. Ya tok gawake ya tok colong tenan. Iya. Inggih, sowan mriki Bu, matur sempan nuwun niki kula pun ditimbali wonten mriki saking sowan wonten ulan alun-alun Klaten. Ulan-ulan piye? Alon-alon. Rasa kesusu sing baku kowe iso basa Jawa sing alus apik wis nyenengke ning rasa kesusu. Ya. Nggih. Terus dalam acara apa? Dadi kowe men ngerti. Nggih, dalam acara niki wakatosipun peresmian gedung inspektorat nggih. Gedungipun sekawan, papat sekawan ya. Papat niku sekawan ingkang napa niki wau napa kula ngemirengke ingkang wonten ngajeng wau katosipun. Ngajeng kacang mau wonten napa naminipun wonten kecamatan gedung kecamatan Kemalangan katosipun terus wonten gedung informatika nggih Kominfo nggih katosipun niku kalih sekretariat DPRD Klaten niku nggih kalih niki inspektorat niku sing paling larang dhewe. Nggih mugi-mugi nggih kula pangajeng kaceng kula. Pangajeng ngajeng. Terus ora arep tak penerke, terus wis. Ora momen kowe ajar mikir kok ya. Pancen kula mugi-mugi nggih sedaya mawon ingkang bekerja aparatur sipil wonten inspektorat nggih saged bekerja maksimal. Saged bekerja sama kali kepala dasipun desa-desa nika. Apa? Kepala dasipun desa-desa. Si. Kok maksudnya ndas desa iki piye? Kepala desa. Ora sok tak tambahi ndas. Nggih, basa Jawanipun. Kepala iki? Kepalanipun desa-desa. Nggih, mugi-mugi saged bekerja sama dengan baik. Amin. Wau nggih sampun tanda tangan fakta integritas, semoga dapat mencegah dan memberantas korupsi. Amin. Nggih. Kuwi apa kuwi jenenge? Fakta integritas. Integritas ya apa? Ya kuwi kok dadi berjanji sebagai kuwi berjanji DF berfungsi sesuai peraturan perundang-undangan dan dia berjanji dinggo ora korupsi ngono lho Pak. Oh ya aku untuk melakukan tugas dengan baik. Jenenge apa? Fakta integritas. Ya Pak Seno barang ya kudune tanda tangan. Dadi nek entuk saweran ki aja dijupuk. Bawane 200 ya sinden dine 200 aja 50. Motong ngono wae motong apa? Wong urung saweran urung komplit. Iki dhuwit di ncanceh iki dhuwit ya lumayan ki nggo mangan sesasi nek aku sedeng iki. Kayak kono engko didum sinden-sinden. Ya engko didum sinden-sinden. Iblis ki ora. Wong urung disenggol urung diitung kok wis disebut. Lah ya dhuwit dibuang-buang, dhuwit iki berguna. Lah salah tok lokke wong aku ora tau motong kok. Oh iya denane, carane talang teles. Apa? Talang kuwi teles. Aja nek iso talang ki aja teles. Kepare. Nek pancen bantu ya bantu lahir batin. Aja duwe pengarep-arep apa-apa kuwi ora apik, ora becik. Leres menika. Wah, niki nek menawi Bu Bupati saged wonten mriki dipersani seluruh dunia lho, Bu. Dadah.
Iya. Oke nembang kalih kula nadyan kula radi edan tapi kula mboten brakot kok. Dhek sadar dhewe dhek. Iya, suwe-suwe sadar dhewe nek rada edan. Iya. Nggih, matur sembah nuwun. Mugi-mugi saged kasempatan. Nggih. Matur suwun ya. Karo apa arep ngaturke apa? Seneng kowe sowan ning kutha Klaten kene. Seneng banget niki. Saiki wis mulai nyenengke, luwih nyenengke meneh, Sa. Wis ora ana apa perbedaan antaraning gaya Jogja karo gaya Klaten. Nggih, mboten wonten. Nyatane awak dhewe sowan mrene sing nonton yo akeh ya no sing iso nampa gagrak ngayojo ya luar biasa. Padahal niki pusat seniman nggih Pak niki, seniman klasik napa mawon wonten mriki. Heeh, dalange yo apik-apik. Dalang kata seniman seniwati. Pengendang, pengrawit yo luar biasa. Ya, mula Klaten ki anu apa jenenge ana dalang apik, laris mesti asale saka Klaten. Oh iya. Mesti darah Klaten. Pak Seno wonten darah mriki nggih. Ana, asline aku ana ning aku ora iso ngurutke. Malah ngaku. Ngaku cengelmu iki domong. Ya aku cerita tenan kok. Oh iya tenan. Ana Mas Kasim iki lho. Nganti aku mbiyen tau tate karo Suwargi Pak Mbah, Pak Dikesdik kuwi kowe dolan ning Soran. Wong kowe iki janjane ora dalang yojo. Sing yojo ki ming sandhangamu karo keprakmu. Nek getihmu iki getih Klaten. Lho, ning aku urung sempat sowan. Pak D wis sedo. Lah, aku nyuwun prisa karo Mas Kasim kuwi. Mas Kasim ora iso nyejarahke. Mergo kuwi ya bodho. Ora. Iya. Lah aku ya ora ngerti. Ha padha aku ya. Ning asline ana tenan. Wonten mriki darah Klaten. Makane ya saiki kaya ngene welok denan yo. Welok tenan piye? Ya kondang kaloko. Wis kowe nek ngomong aku melu bunek sa. Kondang keloko. Iya. Lah dhek ya pinter basa Jawa. Biyen ki S1-ne sing diangkah ki jurusan pedalangan. Lah mula terus sowan ning nggon aku utawa rawuh ning nggon aku takon karo aku, "Pak, saya itu seneng wayang. Saya ngambil S1 isi Yogyakarta jurusan pedalangan." Lah kowe arep ngopo? Wis, arep mayang. Arep mayang cetha kalah karo sing wong lanang-lanang kuwi. Wong saiki wayang ki kudu ngerti apa jenenge suarane iku kudu pas karo wayange. Nek wedok ki ya pancen ana sak ngertiku dalang wedok ki sing kaluka ki Suwargi Bu Harni Sabdowati saka Sragen. Iya, kuwi mergo suarane gedhe. Gedhe ya. Bu Harni ki seneng udut. Mula kowe udut to. Aku ya ngono. Nek udut iso gedhe po? Iso. Udute iso gedhe. Anu apa? Suarane iso gedhe. Iya. Oh iya, ngono sing marai. Berarti nek Pak Seno udut langsung gedhe. Lah ora. Maksude nek wong lanang wis ora usah dadak udut, ora usah udut ora apa-apa. Iya, ngono ya Mai ya. Terus gagal dhek ora gagal ning lulus ning ya mbuh le ujian piye. Lah kok S2-ne njukuk psikologi. Oh. Psikologi ngopo sak kok ndelok psikologi? Lho aku pengen neliti, Pak. Neliti apa? Psikologi iki neliti wong edan-edan. Lah sing arep tak teliti dalang-dalang kuwi. Lah kok dalang tak anggap edan, omong dhewe, diwangsuli dhewe, nangis dhewe, ngguyu dhewe. Seprene iki dhek dalam rangka neliti aku no. Oh. Nah iya, pi objekku sing paling edan berarti Pak Seno mergane. Dadi objek penelitian psikologi. Ora masalah pokoke. Tapi rapopo matur sembah nuwun nggih Pak Seno awet panjenengan nika marake kula saged S2. Penelitian S1 nggih Pak Seno, S2 nggih Pak Seno. S1 tentang Pak Seno sing tentang dalang, terus ngerti nek Pak Seno kentir, terus aku njupuk psikologi ben coba engko menawa nek aku njupuk tesis nggo ngobati kentire Pak Seno. Ngono jebul ya tetep kentir ya ora apa. Jan kudu seniman kudu kentir. Aku ya kentir. Soale nek ora satok tambani sing jeneng dalang kuwi iso nambani dhewe. Sing jeneng dalang ki duwe kekuatan yang luar biasa. Oh, saged to, Pak? Kok canggih? Domonge ora percaya. Wong aku ki carane piye? Lah aku ki kerep kok ditekani wong do njaluk tombo wong edan kuwi. Bener kemana saged ngaten niku? Iso. Piye? Nambani wong edan minta dudui. Iki apa? Jam. Nah, langsung mari. Wih. Canggih tenan. Tenan. Lah mari wong ngerti dhek nek kuwi jam. Iya. Oh iya ya. Nek tak tutuki iki apa? Lemper. Edan kowe. Nek iki apa jam? Mari. Wis tak anggap mari takon nggo bali. Iya. Bener ya, Mak. Iya.
Dadi rasa ndadak model psikologi kabeh wis lancar. Ngono ya. Heeh. Ayo karo ditembangke podang kuning. Ya. Wonten Pak Tatin. Oh, iki panyunane engko Mbak Tatin akeh sing arep-arep nyuwun. Ya. Podang kuning malih. Mbak Tatin kok gampang. Ya. Mbak Tatin kok digoleki sing goyange hot mesti wah. Iya, mergo lagi nganu no, in wonge. Ya. In. Ngagam wonge. Heeh. Nadyan wujud mung peksi. Lah akeh lho sing ngrasani. Nek omong kagok nek nembang kok penak. Iya. Ngono ya. Lah mbok kuwi telake ana apane kuwi. Ya belajar artikulasi ngono lho. Nek nyanyi basa Inggris kae ya wonge gleleng-gleleng kok mergo ngapalke. Heeh. Padane kuwi yo ngene tapi nek ngomong ya bletetot. Bletetot kuwi piye? Terus alus manis tur mrak ati. Lha iki eneng sing nyuwun meneh. Napa, Pak? Ya, nawala ning lumantar WA. Ya. Selamat dan sukses atas peresmian gedung baru kantor Inspektorat Kabupaten Klaten. Semoga dengan gedung baru meningkatkan pelayanan dan pengawasan. Oh iya. Nyuwun gending sarung jagung Mbak Elisa. Wah. Salam hormat kagem Ibu Bupati Ibu Sri Mulyani saking Tristianto Karangdawa. Oh iya Klaten. Siap lanjutkan. Matur sembah nuwun. Dibaca komplit nggih Pak Dalang. Nggih, kula baca komplit. Saweran kagem Mbak Elisa. Pira? 2 juta. Oh iya. Wah, 2 juta. Nggo Pak Seno? Ora ana iki mung saweran nggo kowe 2 juta aku senengane. Kok tumben jujur ya. Biasane 2 juta iki sing 1 juta nggo dalange, sing 500 nggo wiyaga, 500 nggo sindene. Ra iki tak waca komplit. Aku bengi iki ora arep ngapusi aku. Iya. Arep jujur aku, du sinden 2 juta. Oh iya. Matur. Oh tak yoga 1 juta. Oh iya. Wis kok gampang. Tok talangi sik ra. Pak Tris niki dalange diparingi nggih. Rasa, wis rasa tok jalukke aku wis di rejekan wis seneng kok. Oh nggih. Niki diganti napa mboten? Rasa terus podang kuning kok apa jenenge sarung jagunge dhewe. Iya. Seminggon kula goleki si podang jenar. Neno Ibu bunga hengatiku. Neno Nyanding bisa dadi tombo. Ya, iki uga nawala meneh. Pak Dalang, kula Fajar kalian rencang kula Yoga tunanetra badhe nyumbang lagu kagem Ibu Bupati Klaten. Matur sembah nuwun. Mas Fajar. Oh iya, engko diaturake, Mak. Bar apa podang kuning iki? Ya, monggo. Iki wong ora weruh ning kersa nyumbang lagu iki nyenengke no. Ya, monggo. Ya. Esuk awan ning omah wis ora kerasan. Luyuran anggoleki sing tak sayang. Muga-muga goleki ora
Sik anu podang kuning. Ya. Nya ditmu nya sing ditransfer tak talangi sik ndak. Repot sesuk nek kowe ngoyak-oyak ndak malah. Ya. Tenanan iki, Pak? Serius. Saestu? Matur sembah nuwun nggih, Pak. Mbuh. Boyo sing alus. Care 2 juta, Pak. 2 juta ki tembunge ndi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kurang kalih dosa kudu nene. Kurang sedoso malih. Nyonya. Nggih, matur sembah nuwun nggih, Pak. Semeng podang cair niki. Sampun cair Pak Tris. Cair. Pak Seno niki sampun niki. Ah, lho, kok tak duduke liwat apa kuwi? Kamera. Oh iya. Men Pak Tristianto iki lenggahe nang ngendi? Jakarta. Ya, asline Karangdawa. Oh iya. Demben nimbali awake dhewe iya. Ayo sa, Mas Fajar karo Mas juga sing tunanetra kuwi diaturi tindak panggung. Iki sampun saged mriki, Pak. Ah. Mangga. Yo. Kula aturi. Ndi piyayine? Mriki niki sing setunggal ngangge Gotsumoto. Saiki aku tak takon karo kowe sa. Napa, Pak? Apa sebabe dhek iki ra nggo kacamata kowe wis ra weruh kok nganggo kacamata? Hooh, aku ya bingung niku, Pak. Nah, engko takonono sebabe apa? Kula takonane. Iya. Mas sinten mau sik setunggale Mas Fajar? Mas Yoga. Mas Yoga. Heeh. Sing sijine Mas Fajar. Halo, Mas. Halo. Wah, Mas Yoga. Kok jenengan ngangge pun riki mawon ampun niku wonten seneke Mas Keswan mengko didukani. Ah. Coba dipek di anu caos simik. Ya.
Mas Yoga. Bangga Mbak Elisa. Waduh kok kenal Sandal lo YouTube po Mas. Oh kowe kurang ajar ora. Kok ngerti aku? Lah ya kok ndur tembungmu sok ndelok YouTube. Wong dhek iki wis tunanetra kok ndelok YouTube ora. Oh iya, berarti mirengke, midhangetaken YouTube. Nggih, mirsani YouTube ngagem tangingan. Sik, kowe nek mirsani kleru. Enggak piye? Mirsani kuwi kok apa kowe weruh kok? Ah iya, Mbok. Kok kowe nyawang wong ayu ra ketok. Ah ya ora ketok ya ora apa-apa, penting suarane kok. Hah? Oh, dadi dhek iki sing dindelke suarane. Suara nggih. Ya pancen peka terhadap suara nek wong tunanetra ngono kuwi mak. Iya. Berarti nek menurut suara kula niki ayu napa mboten Mas Yoga? Wah, niku ayu. Wah. Nek Bu Prastiwi ayu mboten. Wah, nggih sedaya nggih ayu. Sedaya ayu berarti ngapusi. Ya ana sing elek barang kok. Sing elek sapa kowe kok ngarani kancamu elek iki? Sing elek ya kowe kuwi. Iya. Kok nganggo Gojumoto Mas? Ini napa? Napa nggih kadenge pelindung debu. Oh, pelindung debu ben kebiliben. Kadenge nggih keren lah. Oh, keren. Keren jeng sempeh kuwi. Aja guyu to Mas, nek guyu tambah manis Mas. Madhep rene kowe rene. Nggih, ajeng ngatur napa wau? Ngaturke tetembangan kagem Mbak anu Ibu Bupati. Bupati. Ngaturke apa Mas Wajar kali Mas Yoga? Kala wau ngidam sari. Oh nggih. Wau wonten kesepakatan mbok menawi Mas Yoga ingkang nembang. Nggih, terus sampean ajeng napa? Mas Wajar. Monggo Salto. Mboten. Kok salto mah ra iso ya, Pak. Kok salto mah wingi kecemplung kali, Pak. Ah nggih jelas, sampean ajeng kendang. Nggih. Oh iya, wah apik iki. Monggo. Nyuwun ngapunten mengke ingkang bawa nggih Mbak Elisa. Dipun bantu Mbak Elisa. Iya, tak bantu Mas lewat sini agak lewat belakang aja. Jangan lewat tempat Mas Keswan. Kowe maju sithik lho kowe. Nah, ini lewat sini. Terus oh ya ini mic-nya di. Nah, ayo sing weruh-weruh pindah. Sing weruh pindah. Kowe kurang ajar karo dulure tuwa kok. Mas Kasim ki sing rumangsa weruh pindah ora. Enggak ada niku. Nggih. Iya. Alon-alon mangga. Wah iki pancen tenan. Tekan Yojawe nusul aku Mas Fajar kuwi. Oh iya to. Iya. Anggremu cedhak Prambanan mesti rawuh. Iya. Iki mau bengi ya rawuh terus ngerti bengi iki nang alun-alun Klaten mangkat no. Iya. Nang Yogyakarta iki rombongan tunanetra iki penontonku kok to. Oh. Oh iya. Kowe kandhane ngeyel. Tahu aku ki mesake to ana wong 10 kae iki bali wayangan ki do irit-iritan cekel-cekelan pundak kae. Nganti tak ndeki bareng kula napa mboten Pak? Mboten matur nuwun. Blung lah. Lagi muni matur nuwun sing entuk got. Iya. Ayo. Saderengipun nembang kula badhe ngaturaken sangam kagem Pak Seno Nugroho. Nggih. Niki saking rencang kula ingkang streaming wonten ing Kota Mangang. Kocot pundi? Kutha Malang. Nggih. Asmanipun Mas Doni Wahyudi. Oh, nggih Doni Wahyudi nggih. Monggo Mas, dibawani nyidam sari. Yo. Neno neno. Neno neno. Duh wong bagus. Elisa yo ora tanggap kok. Bebut jeneng ati. Kula mboten ngertos menawi kula sengken bawa Mas. Apa mbok diketik sithik ngono lho dingeneke Pak ngono. Sembrono nggo dolanan wong rawuh. Mesakake ora. Kaya ngene wong nandang asmara Ning kadang kala wong ora nuwun sewu wong ora pirsa ngono ki sok omongane sok marahi guyu lho. Kok iso? Ngono aku ana jenenge Jafar. Jafar. Oh kuwi ya ora weruh. Ora weruh.
tak jak dolan ning omahku tak suguh kopi iki bareng-bareng nyruputi. Wah, Pak Sinojan mak biar. Aku terus sing biar ki apane? Ya mak biar. Jenengan nggih ngaten Mas, mak biar. Waduh. Apa tak awakku dewe Neno duh dewa jawataku Hello somring wak mambi matke aku Thomas tak gandrung kaya ngene kok mung dinengke wae ya anggere kualat cilaka lho sa wong ora weruh kok tok toleke matne aku to Mas aku ini aku sing wuta tak onake matamu Ki anu dar kendangmu posisine bener ke jar. Engko nek tiwas anu ketak tung yong. Ya. Besok kapan katekan jejer lan wong bagus Neno umpama nonah kodho tanpa pegang tanganku kene lho Mas. Nah, ben wangun ya. Kaya weruh ngono lho, etok-etoke. Tanpa prau sasatara dan pepetri. Piye tanganku rasane? Hah? Piye omong to? Emang digelitik-gelitiki barang kok gleleng weruh-weruh. Tangking remene kepanggihan kalian Mbak Engisa. Nyidam sarias moro. ya mangga Mas Yoga yo Mas Yoga neno Upama ngiramu sekar mengadi aku kumbang bidang sareni Upama ngiramu marji wong mandi aku kang bakal liwati Baleni Mas piye mau biyene? Ngono piye Mas? Loh.
Elisa dosa lho sak. Kok dosa to, Pak? Nggo dolanan wong ngono kuwi. Wong rawuh kotok-konon. Aku terpesona. Aku kan terpesona. Mbok dipek. Dipek. Ora sempat nginden ming nuntun. Yo, mangga. Nang ikane koe ganggu atiku ayo sampeyan sira wong ayu mati ora pandai Jai pokoke rasa muni ben tendang-tendang dhewe. Angin aku sing kurang tutup. Loro wae yo rasa. Luar biasa Mas Yoka. Terima kasih suaranya sing ngendang ya top, sing ya, Mas nyanyi Fajar ya top. juga ya. luar biasa. Wah, jan nyenengke. Nggih, alhamdulillah niki pamecut kagem para kadang-kadang difabel. Difabel nggih. Nggih, alhamdulillah kula kanggihan Mas Fajar wiwit tasih angit wonten ing SCB nate nampi penghargaan. Nalika riyen kula tak rencang kangge Mas Fajar dados anak band. Wah. Riyen pikantuk penghargaan rekor muri grup band termuda se-Indonesia. Wah, tapi tidak pro. Iya. Nggih, bener. Pokoke kabeh disyukuri mergo menika nikmate Gusti Allah. Ya, matur sembah nuwun Mas Yoga, nggih. Matur suwun Mas Fajar, nggih. Monggo badhe ndongaaken mugi-mugi tansah ngaris Pak Seno. Amin. Ya iso ngene kok ya. Ya. Nggih, tansah jaya ngeten mawon. Jaya, amin. Ya. Amin, matur sembah nuwun Mas Daya. Nyosanya diaturke Mas Yoga karo Mas Fajarnya. Ya. Men dinggo sangu kondur. Ya. Ora apa-apa, wis kono gek dituntun apa ben medun dhewe. Ya. Aja mesake ora pancal-pancalan. Ya, nggih. Alon. Ya kowe iki nek ngarep nuntun kok nang mburi. Kok nek nang mburi ngono malah kaya rombongan ra weruh kowe.
Iya. Lon, wis matur sembah nuwun. Iya. Ngendango kae nek tunanetra ya bahaya lho. Iya. Nek nganti ora dipaske tangane upama dituntak tumpok. Nah ya. Luput ngenangi raine dhewe. Iya, pancen bener, Mak. Ya iki ana sing mau manundan sarung jagung mau diaturake no. Ya. Monggo. Panjenengane Mbak Ika, monggo. Ya, ya. Sarung jagung diaturke. Mau jane sing kepareng arep nyekar Mbak Elisa. Ya ning ana treke Mbak Ika. Ya dinai trek. Apa sik nembang sik trek wae. Aja ikan. Ya. Nek sik trek ora iso nyuwara, monggo. Nggih, sugeng dalu Bapak Ibu. Sugeng dalu Pak Seno. Sugeng dalu. Ya. Minangkani pamundhutan saking Pak Tris. Pak Tristianto. Jane sik dikersake Mbak Lisa lho, make nek gelo pripun? Ora apa-apa. Ya, Pak Tristianto iki ana tulisane Elisa Trek Ika kok. Ya. Monggo. Sarung jagung. Langsung wae. Ya, engko ndak waktune selak ngoyak. Ya, iki sindene isih pirang-pirang sing urung iso diaturake. Ya. Monggo, Mak. Ya, monggo, Mas. Setino
matur suwun. Ya. Pokoke kudu diurutke ya ana ngono nganti ora ana sing kliwatan ora prayoga. Ya. Iki malah arep bubar we rampung limbukane ana layang meneh. Saka sapa? Saking manajemen Apri Mimin. Oh. Iya cah iki ya do ngopo. Nyuwun lagu Liwung. Oh nggih, matur sembah nuwun.